waca apa karepe atimu trenyo ati iki maca tulisanmu ra krasa netes lo neng pipiku umpama tanganku dadi suwi iki uga aku mesti enggak bali ning kepiye maneh margo kahananku cah ayu anteno tekaku rama itu sapa wonge ora kangen atau bojo pengen turu angin merem rama itu sapa wonge ora tenyo ra kepethuk sawetara pengen weruh percaya aku kuatno atimu cah ayu anteno tekaku umpama tanganku dadi suwi iki uga aku mesti enggak bali ning kepiye maneh margo